Hai guys, kita ngerumpi tentang kecoa di Hong Kong ya. Mbak Rum, nek tengah wengi kecoa iki cuwilik iki ning anu kuwi lho. Nek ning dapur ora nggonku, mergae lawange rapet. Lawang dapurku rapet, jadi nek tak tutup iki gak lewat. Mbokku pernah Mbak Yasri jam 1 bengi ana kecoa ning kamare kek nene. Aku lho ning kamu enek semute. Aku kecoa iki kan ane kae pas awak tidur. Alah lho kok majikanku bengok-bengok kok. Kecoa. Cece. Pak mbokku kan lebih kecoa ya. Dadi ki iso mencolok-mencolok lho roh kecoa cuwili, padahal kecoa iki cuwili lho sak laler-laler lalat iku lho. Iya. Dan nek kecoa Indonesia gak iso koyo ana cecak ngene iki. Cecak gak ada. Gak nemu aku cecak. Cecak gak nemu, gak nemu. Aku ya bingung lho, mergane apa? Lah kok koyo ngene aku tuh. Ngono iki darane aku sing gak resikan padahal ya, iya. Bar makan jam 11 bengi aku jek ngepel kamar ruang tamu kuwi tok lho, Mbak. Nek aku ora ngepel tak sapu tok. Aku ya paling gak bisa. Bilang aku tisu banyak malah. Iya, aku bawa tisu. Apa tisu basah di pinggan kuman kuwi lho. Lah iya. Terus soalnya kan anek anjinge, terus itu apa anjinge kan ora kena maem sik ning lantai-lantai ngono sisa-sisa makan. Lah nggon aku malah maem-maem mbak ning lantai. Anjinge. Oh. Engko nek ana nasi sing jatuh ya dimaem. Lah kok anu ngono anjinge gak khusus ya panganane Mbak Rum? Yo enek. Yo nek sing koyo awake dhewe iki pokoke walaupun benar tetep posisine salah. Bener kok tetep salah. Yo bukan aku nek diomongi anek kecoa mungkin ngrumangsa dhewe lho, bukane yo ora diseneni cuma iki piye yo atine. Ya iya kan koyo atine iki seolah-olah iki jorok yo. Apa aku ora resikan tapi padahal omah yo omah anyar lho, iki omah lebo ora mah omah swasta lho yo nggonku sewonan omah swasta. Kon daerah lah wingi yo omah swasta to. Wing pit kecoa to. Ping pi. Oh, nang ngono. Ping. Twin peak makane to, Mbak. Lah gurine ping. Lah ping aku gak lek pas nggon laut kae lho. Sampe ngendi materi? Pop ping. Pop win yo. Oh iya iya. Oh pop ball kuwi sing ning dhuwur Lai Hong kuwi. Aku ning kudu pop ball. Pop ping. Sampe gurine nggon twin peak ya. Yo pokoke sederetane ngene iki. Padahal gurine jalan ming laut kae lho kan sing enek sing go jalan-jalan. Oh. Taman anjing kae. Oh, ha. Padahal kan yo omah nah, pas omah. Aku omahku kae ngadep ming laut. Ijek ning kecawake iki yo. Nah, iya. Duh. Aku yo ngomong ngene mbek mbok karo lho. Mbok wong omahe kancaku lho yo ning kecawake mbok siji loro ki enek, ora mau omahe awake tok aku. Padahal kecoa cilik ngono lho ya dine ra umum jere. Oh yo sing kecelakaan parah. Kon nggowo siupa karo mantan. Oh heeh. Oh. Ini sane sekolahan kecelakaan siupa. Tapi oke sih. Andi perempatanku. Mbok jere mbokku anek accident. Cece anek accident nek manu nek hangko malah hati-hati anek accident. Lah mosok lampu hijau tempat kita waktunya jalan masa apa yang ditabrak bis aku ki yo ngono to. Lho jenenge wong ora arah ngono to. Hati-hati nek nyebrang. Wis sanding ping anu lho perbatasan sampai. Ya kayak yo ono anu sing dhisik yo ning motor delivery yo ketabrak yo kan yo pas lampu merah ngono kuwi ning perbatasan. Heeh. Heeh sing dhisik barangnya ning yo. Berarti yo njaluk tumbal kuwi. Aku mari ora pisan. Wis sanding sekolah ni putih iki to. Iya perbatasan. Perawatan sekolah putih wi. Motore delivery iki mbok arep arep belok mbok piye njur kesenteng sing mburi ora ngerti kok terus mawut ning tengah dalan kono. Iya, Dik, mek Dik iki mbokku yo ngomong ngono. Apa? Jadi kan hati-hati. Berarti yo njaluk tumbal wi. Perawatan kon iki seromai sampean kuwi. Ora ben bisa pindho. Dik iki sing ngendi to? Nek sekolah putih ya sekolah kolet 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 bah kolet kolgit bah kau lo kolet kolgit berarti ngarpel putih lo jalan sana ya ada itu pasar pasar berarti kan kue sekolahan kue
jenengane sekolah kok angel temen kolektor gitu apa kok. Kan agak dibangun bereng ditambah ini berarti yo gawat ngunungi nek bolak-balik berarti yo njaluk tumbal. Ya anggap ta dia punya kondisi. Oh, berarti sak jalur sing mari ngono. Biyen ki aku gak arep lungo nang ndi kae karo pakne karo mbokne kae yo ono. Lah padahal yo sepi lho yo. Sepi ning kono sepi kok. Kok iso tabrakan. Berarti wi tak siupane tabrakan apa piye Mbak Rum? Tabrakane kan ning nggon nganu apa? Nabrak wong apa tabrakan? Nabrak kae sing wis sampe bis. Kae koyo ngene kok. Iki kontene aku bali sekolah laut ya lho gak gek karo sampean. Nek mbokku ngomong golane anu ning laut ngono kae lho. Lah kae baline kae ono kuwi. Apa motor jelebirine iki tabrakane kono maut kabeh. Berarti anu ning kono anek sing anu berarti. Iya. Padahal sepi. Tau sab banget mereka banget protes. Nek ora sepi, nek rame ngono lumrah ya tabrakan. Tapi sepi kok. Sepi nek nggon maning daerah sekolahan kok nggon berarti. Nggon kaya enak gereja sing lagi dibangun tambahi ngono kuwi. Iya ya, apa teh lho, apa Colgate sekolahan Colgate rupane putih. Iya. Pirang lantai. Potosi nek nek basa cinane iki potosi ngono kuwi. Potosi, mbah. Perempatane pokoke pasar cilik iku lho. Lah iya. Dari kan omahku. Ngarep omahku. Dari omahku. Lah iya. Omahku ning The Peak, Twin Peak, Twin Peak. Twin Peak kan sing sebelah kiri iki. Pun. Wong wae aku sing tak anu ya kecoa wae lho sing tak telurno iki. Nangge justru pas makane kok asik. Pas sejuk guys cuacanya. Judulnya apa mbak? Oh, kecoa. Mimpi kecoa ngono. Mbak Put sampean apa iki? Ngopi ya? Ngopi. Aja, aku lagi telepon mbak Put aja ditepokne ning mbok. Gak mau diganggu padha pada telepon bojone dhewe-dhewe, guys. Lah di bojo yang nelpon bojone, nek nelpon bojone wong senani wong kok. Masa ngono? Heeh, masa ngono, Mbak? Lah aku lho nelpon bojone Mbak Puput ta, Mbak? Mbak Puput lah yang labrak aku. Ora ya Mbak Puput ya. Wah, dikrawus jerene, guys. Waduh ngeri. Dikrawus. Lah sama nek nelpon bojoku kuwi malah tak krawus sih. Dikrawus. Telepon telepon bojone dhewe ngentekno paketan wis ana. Rame ya guys ya wis sore. Sejuk udaranya segar. Sri. Apa? Terus nek nelpon bojone wong liya ngeteke paketan apa? Tambah nemen tak e. Senyumnya menggoda sih. Nanti habis lo semangkane lo ya. Mbak Rum. Semangkane di mana? Iso ya. Piro dek mengomben kuwi? Rasa dembe yo. Otak bukai bae minggu kae bukai. Tapi orang gajian nak bet. Mbak Remi lah bergajian ni. Lebat belanja $10 telu gaya bergajian. Kurang mesti ya Mbak Ani tanggal tu orang gajian. Gajian ni terus tiap dino. Kurang mesti. Jadi tu Mbak So nak gajian ini kita dino kian tak. Kurang no turahan ni. Tapi kalau siapa no kita mati so. Kenawat ni untuk masuk teh. Bener orang ya. Bener. Mangane aku gak wani lungo ning ndi-ndi jekan. Samar blonjo wae. Lah yo muni sok minggu nek sampean arep ngono nek arep foto-foto jalane lu silakan. Eh, minggu ke sana ya, minggu ke sana ya. Iya ya. Eh, sik. Aku anggitku pengen ning tempat-tempat indah kaya ning gunung-gunung ngono kuwi. Di Jeneng Sati, ning Patung Sewu jare mung ado. Waduh, ape. Jare ado. Lah ning gunung lho. Muter lho Beb, anu suwene ra kaprah ning Patung Buddha. Lah yo
Apa ora tutup? Tutup di lockdown. Kabeh ditutupi tempat rekreasi. Lah nek laute Mbak Rom iku lho. Yuk, yuk. Ora aku wis pernah kok ya Mbak Rom. Eh laute wis lakono. Yo, ayo, ayo. Mosok ning kene wae. Mlaku-mlaku lah timbangan. Laune wis seru. Oke, wis. Oh, seneng praune dek wingi niku. Ya sudah dulu ya guys ya. Ini vlogku hari ini tentang kecoa. Bye. See you next my video. Bye.